sugeng dalu Mbak Elisa. Wah. Je, Mak Limbo, Mak Cangis, sugeng dalu. Ketemu malih wonten mriki. Lan sugeng dalu sedaya mawon engkang wonten Jatirejo nggih. Wonten Kutang. Napa? Dusunipun Kutang Jatirejo. Kutang. Sing taun wingi wonten ing Kutang sisih kidul mepet Brosok sakniki Kutang sing wonten sisih ler. Ning Kutang menika wonten kalih Mbak. Wonten kalih ler. Sing siji menika mlebet Kecamatan Galur, ingkang setunggal Kutang Kecamatan Lendah niki sing Kecamatan Lendah. Onjing nggih. Menyapa kalian para pamirsa. Nggih, kula sowan mriki ngaturake sugeng dalu lan sugeng Warso enggal niki ajengan nggih. Nggih, tahun baru. Tahun baru Jawa kalih tahun baru Islam. Tahun baru Islam 1444. Patang puluh papat. Hijriyah. Kalian patang puluh napa? Kalian menawi tahun Jawa 1956. Gasal doso enem. Kusik talon-alon toh, setunggal lewu gangsal doso. Piye kuwi nek dibasake ngene lho. 1956. Gang 900. Nek 1000 ki pira? Setunggal lewu. Heeh, nek 900? Ta iya 900, susuk 100. Nek gangsal enak 5. Gangsal doso. Heeh, nek 6? Enem. Enem doso. Apa nek dibasake terus dadi mawut. Ya pokoknya baku niki mapak warso enggal utawa suran. Nggih, mapak warso enggal kalian kula nderek langkung menika wonten pasaryanipun Pangeran Panggung. Ya. Mulane iki terus masih Tragra Wijaya limo. Sopo para pepundhen iki arep diadani bumi perkemahan. Oh, mriki niki. Heeh, mlakune lan pas iki. Niki ajeng nggih Pakuwon. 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 Waduh. Cara Jawa ya Pakuwon mulane iki ngersake lakon Petruk bangun bumi pertemuan. Oh iya, nek ning Sleman kono ana saiki Hartono jenengane Pakuwon. Iki kene ya ndek Pakuwon elok banget iki. Pakuwon tapi dinggo bumi perkemahan. Terus iso dinggo papan ibadah. Terus. Ta plajengipun wonten kora-kora. Wonten biang lala, wonten ombak banyu. Heeh. Sesuk bakale wonten rumah hantu mboten. Sesuk kene kira anu to Mbak Elisa, kene kira perenging praga to. Nggih. Lah praga tekan Bendungan Sudo ki rencana sesuk arep digawe praon. Praon niku pripun? Prahu. Oh, prahu. Jadi bisa ini ya kayak di Barcelona. Sesuk nek Mbak Elisa prai iso dolan rene terus karo. Wah, apik ya. Melu dedonga mugi-mugi kalaksanan menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun. Panjenengan sedaya mengke dados perekonomian sedaya warga wonten mriki saged sae. Amin. Ngaten. Je, bawon sesuk nek wis jadi aku dolan mrene. Sesuk tak tumpaki kabeh. Maksudnya tumpaki kabeh iki apane? Jare ana dolanan-dolanan. Oh, sesuk rencanane ana dolanan wahana permainan. Nggih niko wau. Nek aku ya arep daftar dadi kenek kora-kora lah. Sesuk ya. Wangon nek suarane ngaten iki ya 20.000, 20.000 ngono kan apik mesti do teko ngono lho. Oh, sesuk upama Mbak Elisa duwe pacar, le dolanene ya karo pacare. Ya deh, cekelan tangan iki ora-ora. Ning ya meling karo dulur-dulur gandeng kene iki sesuk dadi papan pariwisata, aja ming mligi dinggo yang-yangan. Lah nggih, ampun, dumeh yo peteng golek nggon peteng ngono aja. Sesuk ngen kabeh dipadangi, turah-turah listrike pokoke. Oh, sesuk dadi sanggo yang-yangan go kena, go papan wisata ya kena, nggo papan ziarah ya jelas kuwi sing utama. Nggo sinau, dinggo pokmen dipamerke nek awak dhewe duwe papan wisata sing endah. Aja sumelang iki donature wis pirang-pirang. Kae klebu ana Pak Dewan ya do rawuh. Pak Dewan matur simbah nuwun, Pak. Sing kathah pokmen culo rawel nggih. Mboten loka kebak, kobak malah loka, loka malah kebak. Boten loka malah kebak, Pak. Ora loka ning malah kebak. Niku maksud kula. Ha ha ha. Kae Pak, Pak Penewu ya kepareng rawuh. Pak Penewu, sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng midhaketaken menika ringgit wajucalipun Gider Pramuji Widodo ingkang sae sak donya. Piye ingkang apa? Sae sak donya. Oh, ya ora nak sae sak donya kok ya. Lumrah-lumrah wae. Sak donya niki mriki. Oh. Ya ning kebetulan wae iki sedulurku neng kene wis kebacut akeh. Je. Wah, sae Pak Geter niku mboten anu. Sak niki dilakone napa pok men sesasi sak sedulunge wis dadi. Niki lakone Pak Kuwon wah wis didadekno. Nggih to lakone aneh-aneh bangun Petruk bangun Pak
jane iki sing dipunduti iki lakon Petruk Bangun Bumi Perkemahan. Nek upama digawe banner utawa poster ketoke kaya wagu to Petruk Bangun Bumi Perkemahan lho dicampur dadi Bangun Pakuwon. Pakuwon iku malah gleleng niku sae. Sesuk luwih gedhe soalé sesuk Hartono jenenge Pakuwon. Kene ana Hartono. Apik menen nek ditambahi sah. Ditambahi. Ya ora, iki jane nganu no, iki jane job tertunda. Oh niki job tertunda. Asline pon lene bali karo aku kuwi sakdurunge corona. Oh ngaten. Mula janjane ya Mbak Elisa iki biyen sing dikersake kuwi almarhum Ki Seno. Oh ngaten. Ning grida budidayane manungsa tan kuwawa bedah ingkang purbaning kawasa Ki Seno Nugroho sowan ana ing ayunan kapundhut Gusti. Mula iki mumpung isih dirawi piyai semene sing kaya sakmene gandeng biyen sing dikersake Pak Seno. Ki aku ingkang pinangka aku lan pedinan sing pinangka dadi wakili Pak Seno lan keluarga nyuwun wonten sanipun para pedinan sanakadar sing lenggah kono kene nyuwunaken pangapunten mbok bilih salebetipun pepundhen awak dhewe iki sing nunggroho iki caos panglipur kuwi ana lubute nyuwunaken gunging samudra pangasami lan mumpung dirawi semanten piyai kathahipun menika nyuwun wekdal sekedap kemawon kangge kintun donga dumateng almarhum Ki Seno Nugroho. Ya, yo tak derekake ingkang angrasuk agami Islam utawi Muslim kanthi kintun Al-Fatihah ingkang angrasuk agami sanesipun kula sumanggahaken. Khususon ilarohi almarhum Ki Seno Nugroho bin Suparman bin Subancak Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Nah, caos panglipur meneh. Nggih, Pak Keter. Niki wau kula nembe medal niki saking mobil ketemu Bu Pipin apa sinten nggih? Napa semah istri itu apa istri itu bos? Istri itu garwa utawa semah utawa semah. Oh ya itu semahnya Pak Ketua katane tadi minta ojo dibanding-bandingke. Nek kula mau niki mboten wonten gembote Bu. Nggih, niki nuwun sewu menika warga laras menika tilaranipun Ki Seno Nugroho. Menika sing dikeblat ya Pak Seno mboten ngangge kibut upama lagu-lagu dangdut ya sing iso digarap. Terus kula nyuwun napa diganti napa sing gayeng? Terus ganti siosen iku lali janjine. Oh lali janjine. Iki ana pamundutan meneh Mbak Elisa. Napa? Nyuwun tak wacake nok ya iki malah saka Penajam Pasir Utara. Sing biyen sasi wingi sing timbali Mbak Elsa. Nek jane wingi kan sing ditimbali ya aku ning gandeng aku wis ana jadwal terus. Oh ngaten. Iki gandeng awake dhewe iki dipunduti lakon Bangun Perkemahan. Iki terus tuwuh penggali sing ngersake saka panjenengane Bapak Haji Suyanto, Ketua Pengurus IKA Pakarti Penajam Pasir Utara yang baru saja menghadirkan saat ultah IKA Pakarti seminggu yang lalu. Beliau juga sedang membangun Bumi Perkemahan Pramuka yang diintegrasikan dengan wisata. Insya Allah besok tahun depan badhe ngaturi Pak Keter kalian Mbak Elisa kanthi tema Wana Wisata Api Pai. Wahana. Nggih. Ya niki wahana. Wahana. Wisata Api Pai. Oke, oh, salam Pak Haji Suyanto. Oh iya Pak Yanto. Niki di streaming lho Pak, mengke kula tagih lho nek mboten kula kalih Pak Keter lah, kula tagih benjang nggih. Nek iso nggih sak grup ngaten lho Pak. Syukur-syukur sak grup warga laras, tapi kira ning dalang tok to wingi. Arep diaturke sik dhisik. Podhang kuning. Podhang kuning. Iki podhang kuning ya diaturake ana ngersane Bapak Amrih Basuki sing lenggah ana ing Tangerang. Iku saben-saben ya wis migatosake awak dhewe. Dikancani Mas Yono. Nggih iki bapak kula niki Pak Yono. Wah. Ngadeg Pak. Iso ngadeg. Oh, iki mergo saben-saben arep pentas ki wis weling karo aku. Aku pokoknya aja diforsir. Mergo saiki kondisine wis ora kembien. Nah, ngene lho Pak. Piye no? Wis mau tak pijeti saiki wis seger ta Pak? Liyane no. Rada mumet. Iki kabeh aja disripet nah. Kowe pancen seneng bundet kok. Nggih sugeng dalu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu yu cange yu limbu. Iya sugeng dalu Mas Yono. Nggih. Aku kon ngopo ya Sa? Lah iki nak yo joget, jare mbiyen lulusan tari to Pak. Mbiyen. Lah iya, saiki iki mbiyen kan wis tau priyatinmu jaman mbiyen nak tari ngono. Oh lah yo nek jaman mbiyen nek sura ngene iku do tirakat nek mbiyen. Tirakate piye nek mbiyen? Aku mbiyen topo. Topo ki topo apa? Topo bisu topo apa ngono? Yo bisu.
Topo pisu. Neng yo omong gak kesel. Jangan dia mubeng. Wow, nang sorwet gede kae. Tos sorwet gede. Lek tak jalukke beda. Napa? Aku ra meneng wae. Kuwi tersono angin gede. Jeluk. Kambil tiba. Godaan. Kuwi godaan kuwi. Bar kuwi ana sosok manusia besar. Sosok medeni lho, Pak. Oh, terus tekon. Heeh. Le, kuwi ngopo ning kene, Le? Kula badhe nyuwun rejeki. Rejeki apa? Saking togel, Mbah. Lho jaman biyen. Jaman semana. Togel. Aja ya tak elingke ya, Le. Matiku ki mergo mikir togel. Aku terus mlayu mpere terus kapok sama. Nah, makane. Kok ya jenenge priatin ki dienggo apa urip sing apik ngono kok manggo togel ngono lho, Pak. Terus aku topo meneh. Topo meneh. Kok kepengin dadi dagelan, Mbah. Nah, terus iki piye bar kuwi? Nilalah. Dadi tenan. Dadi tenan. Dituruti dadi dagelan ra tau payu sah. Berarti ra kompelit le omong lo ke Mbah. Pas pisanan ki berjuang ora nganggo duit sah. Oh ngono. Ben berkiprah sik. Yo yo. Nah, baru kuwi. Meneh, topo melu, meneh. Melu urunan. Urunan. Dadi dagelan iki malah nyetokke duit. Nek nah, biyen ki arep dadi sen iki angel nggih Mas. Oke. Wis. Ku dadak melu urunan kuwi. Ngono. Heeh, kuwi agak engko setingkat meneh agak entuk rokok. Lagi entuk rokok kuwi tingkatnya lagi satu, level satu. Kuwi during-uring ro sutradarane. Ngoca. Tenan. Nganti aku pisanane dadi prajurit. Dadi prajurit. Aku dina ya awakku biyen gedhe kok sak pengkuh. Ana tahune ra nggon wetenge. Ana tahune ra nggon wetenge. Tempe. Sispeke lho, Pak. Wene usus buntu sah. Biyen ngono level 1 rokok. Gawane perang aku perang ning Jawa Timur biyen. Ning Jawa Timur. Melu siswa budaya kuwi. Toprak. Hah? Ketoprak siswa budaya. Ronda. Ayo toprak to ya. Wah, aku perang desa to sak. Ping telu sak. Ya ning urusan ping telu. Wing, wing kari dhewe sak. Wing, wing. Apa kuwi? Aku dijukuk ambulan. Asirahku sesa. Aduh. Cilokane perjuangane. Kuwi jenengan perjuangan tenan ya Pak Bayare. Ngunduh. Ngunduhe sakniki. Wis setelah pirang tahun dan pirang level kayak mau. Wis aku wis telung ambran. Telung jaman, Pak. Telung jaman. Jamane sapa wae kuwi, Pak? Wah, aku kuwi karo sing sepuh-sepuh wis. Wis. Karo anake sing sepuh wis. Iki wis tiba putu. Ha, aku iki putu. Lah niku berarti padha kalih niki sindene niki pon patang jaman niki. Eh? 40. Sapa Mbak Elisa? Bu Prastiwi niki to. Oh, Bu Prastiwi. Kowe kuwi biyen yo seniwati apik. Nggih to. Lah iya. Berarti jamane jenengan pun tau gatok dereng kalih Bu Prastiwi niku. Rong sempat. Kae ke jaman sinden bayare sing 850.000. Nah, pekan saiki 350.000. Malah kudut. Ya Mbak Elisa nek kan kudu buta. Ya dibawani. Eh ya kon gereng-gereng sa. Kok mubeng wae terus. Ya aku nek ra mubeng kok anu ya, kurang penak ngono lho. Seneng aku nek mubeng. Aku wis ora usah omongan mubengan sekarang. Iya. Nadyan wujud emong peksi. Kok gleleng to ngene iki? Ha ya peksine. Maksudnya peksine apa? Peksi preci. Semeng ngati brontok. Nah ya, senadyan to mung. Heeh, nang semung manu. Alus manis nang sa make. Sesok daftar, Pak. Apa? Kuwi sesok ana akeh wahana wi lho. Aku seneng cah esuk. Ha iki mau aku wis survei mubeng kok sing go praon berang wis ana kok. Wis to. Heeh, sesok. Sesok mundur itu wae esuk Mas Yono kon daftar dadi tukang parkir. Ora. Aku arep malah latihan renang. Loh.
saya tua napasnya ben saya apa? Apa jadi tukang satang wae ben di gutumbal itu? Hah? Wih nek neng ceng-ceng goleng. Kok ngerti ya nek lakon ceng-ceng goleng? Ambil aja dalang ya. Balang. Iya ini dalang sah. Apa? Jaga WC umum, Pak. Heh? Jaga WC umum karek linggo entuk duit. Wah, ning anu sah. Piye? Dadak latihan bindeng. Kok latihan bindeng sih, Pak? Amabu. Ngapa? Gele. Ning barang sepele, kuwi no malah ngrejekeni. Malah ngrejekeni. Ya ping to 2000 ping. 2000 ping to. Mongko nek wis nganu kebacut ngombe lagi anyang-anyangen. Lah iya. 10.000 dhewe mempeng 5. Heeh, aku ya ae. Goleki si podang jenar. Podang jenar kuning ya? Iya, jenar kuning. Ibu bunga henga tiku neno neno nyanding bisa dadi tombo. Saya ditembang ke sisa yeah. Karo juga ngasihono ya melu ngibing ya gulai keringet orang kaya wingi-wingi sabun arep pentas kok mesti di asiki aku kok aja di forsir loh kondisiku saya kusana kombien aku gak mau anu minyak terus ini raja sehat mas ya alhamdulillah di wet-wet mbak Elisa ini ya di jogo kesehatannya bergong saya jadwalmu ya saya padat saya padat ini pun di hati-hati so gak wayahe terkenal kaya aku iki piye peloh karena Mbak Elisa ini saya wis terkenal kok ya neno neno yuk esok awan nengo mah wis ora kerasan kaluyuran Yeah.
Masih kuat tak? Masih terniang di telingaku. Wes. Bisik. Apa? Bisik. Oh, berisik tak nak risik. Tapi emang Pak Desiana kan jumenang kok langsung mendelik ini. Eh? Kok langsung mendelik meripate? Apa panjang wes? Oh. Konang-konangan. Ayo dikuat-kuat. Wah, tetap semangat. Malam suruh kita tirakatan. Tirakatan. Kudu kebak prihatin. Prihatin. Nyadong kan berani Gusti. Iya. Boten nyadongin jenengan, podo-podo nyadong gitu. Ya ora wong iki sampeyan iki bengi iki tanggunganku iki. Lanjut leres. Yo Mbak Ayu dibawani. Kok Mbak Ayu tadi? Lho piye ta? Ya kok gentenan. Pangling apa piye? Pangling ya. Lho kok iso pangling? Rambute iki kaya londo ya. Kaya londo? Heeh. Pancen tak gawe kok iya. Apik. Apik. Gonku ya tak ngonoke. Gon ngendi? Eh aku ra duwe ding. Ya. Wis nembang apa yuk? Ya. Aku weruh gingsulmu ki wis mah deg-degan. Lah ngopo? Gak apa-apa. Ya, ayo ngapa Mbak Ayu dibawa nih. Neng ini sehat loh, ketok lemu sehat neng ini. Langke? Lincah. Ini sawetara Mbak Ayu bergerak nih, alhamdulillah. Wis dangan saya ini. Lembe usum mau lah nih. Aku tolong dino Pak De. Kok yang kuih? Aku 14 dino aku. Kok suwe kok? Loro kok dibanding-bandingke. Kok kandhi? Ora gelem kalah. Loro 14 dina blas ra nole tilik nek ra aku ra. Ora ana sing niliki. Ora. Yo halah kok le mesake temen to yo. Gek loro apa ora? Partigo. Eh, partigo ki sing loro nggon apane? Kepala. Oh, nggon kepala. Kepalane piye? Rasane kepiye rasane? Mubeng. Wah, lah kok dadak dubengke barangnya ngapa? Lah, AC isih lancar kok. Omong. Yo Mbak Yu. Yo Mbak Yu. Nyingkar, nyingkur. Nek ndek awak siki mbok yo diwet-wet, sehat-sehat ke diman-eman. Ya, pancen aku kurang kasih sayang kok. Lho, kurang kasih sayang piye budhe piye lek kurang kasih sayang? Ya sapa nek budhemu kuwi? Lho piye ta? Wis ayo aku ngemake kowe kok malah saya seneng kowe aku. Mbok gowo bali. Hah? Gowo bali. Gowo bali to kan ngomong gowo dolanan cah cilik-cilik mah repot. Tarungke kok. Kaya pitik wae ditarungke. Bojoku ya mbedhek ya kok. Mbedhek ki opo e? Mbedhekku gedhe yo. Juane rengko gatot ya. Mbok disuntik putih, ben putih. Waduh, keceplosan mongko ndelok streaming. Ora, ayo. Ora, piye kuwi? Ha, piye tekan omah ho, kapokmu kapan? Maaf. Wes sembah aku ra melu-melu lho ya. Aku lu mancing kok wae. Lho piye ta? Ki tok-tok bu ki golek dhuwit rasane su. Wes karepmu. Monggo su ora usah ngomongke kuwi. Kowe nyemoni aku yuk. Lho piye to? Aku anggo jajan bojoku disikut. Ngono kuwi. Lah awakmu ki kurang kok ya. Kurang apa? Kurang le menehi. Le ngeneh iki kurang. Oh, nafkah ku mau. Lah iya. Lah iya kene ya kepiye? Wis do rasah melu-melu. Iki ku, ha iku ki padu tenan itu kan omah pajak. Mbok. Mulane iki sing tim apa kuwi tim syuting iki ben tim streaming ini ben close up sih masih ono terus. Heeh. Rabu iki kok sandiwara rasa rame. Lah piye?
budhe iki galak apa piye? Ora nek bojoku meneng. Oh, meneng. Dinehi ya ditampa, ora dinehi ya mbetem. Men apa? Ora ya ora be to. Bisu? Ora. Ora. Biyen aku begak nek aku biyen. Apa kuwi? Ya aku ya. Ya ya yuk. Lingsam yen ke Lingsem yen kemutan, kemutan karo kesban. Kemutan bian-bian. Bian ngopo bian? Aku neng ae. Eh salah kan. Bian yo warga Kulon Progo kok yo bian yo. Penduduk. Terus mlumpat kali ceng-ceng goleng. Apes dayamu. Mula aja mlumpat kali. Heeh. Keplengkang yo yo. Wah, anti apa to? Aku ra omong lho kowe. Aku yo ra omong lho iki ya. Kowe dhewe lho. Jarene piye, Dik? Hah? Jarene piye ngomong apa? Muni sipire nang kene. Tenang ae. Kok sipir ki apa nggon apa to kowe iki? Lho ora malah dicethake karo sing putri. Sipir kuwi nggo jangan. Kuwi cipir. Ha iya ning gandheran dhewe untuk sipir. Yo, lha kok untumu entek iki kena ngopo to? Hah? Untune kok entek iki kena entek. Lah iya. Wis ora ana sing nyetori meneh. Beda ta yo? Heeh. Biasa. Lelampahan kang Mbak bojoku iki sangkone ya. Lah ya mbok diajari. Tak ngenekke mah ngelumbruk. Nah, semok. Wae mak ngenekke bojoku sapi. Bu, dudu aku lho penonton lho. Lah ngenekke sapi. Awas nek dolan gonku. Dikapake nek dolan gonmu. Aku nak ke sapi bojoku. Lah ya kuwi ora, ora kudu sapi kok yo. Duh, pedet. Aja. Aja. Badak. Piye? Wah, sing ngendang kae luwen parah kae lho. Ben-ben bojoku oleh donekke. Nesu ora ya bojoku. Tresna tulus nadyan engku. Buk asma ra katmu kok aku rung-rung oleh nembang to dek aku? Mm-mm. Nembang apa? Iya nembang iki gubuk asmara iki lho yen liwat aku kelingan ya nganggo irama aku lah genau nganggo irama nek wah nek wis dadi iki langsung hah kok langsung piye wis kabeh Doro gamelane. Wah, lha ngene darane aku ra iso ro bojoku. Wis kowe. Ya ora iki duet kok ya. Lah iya. Ben duet iki. Ngerti nek Pak Desa ana iki pinter nembang. Aku ra pinter. Iso. Yo. Nah, jajal. Mau nek jajal? Lah ngopo? Jajal yo kelakon ne. Yo coba saiki sing celuk Pak Desa ana ngetutke lakune kendang. Yen liwat aku kelingan. Nah, gini ki apik. Thank you.
catetan sajroning ati. Thank you.